Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Apa kabar kalian semua? Sekarang saya lagi ada di alun-alun Ponorogo nih, depan Pizza Hut Ponorogo. Dan di sini ada penjual es dawet ayu teman-teman. Seperti apa penampakannya dan berapa harganya? Ayo kita beli guys. Yuk yuk yuk. Cara gambare itu langsung dipasang teng pundi malih. Nggih. Masangnya mboten teng mriki, teng anu lain-lain. Oh nggih. Nggih, mboten napa-napa. Dawet Pak sinten iki? Nggih, Pak Supri. Pak Supri. Nggih, nggih. Tulis mawon Pak Supri. Dinemi mriki? Nggih. Nggih, ber. Dianu mawon. Napa? Dibungkus mawon. Oh, dibungkus mawon, Pak. Nggih. Bungkus mawon. Kula mboten ngeliling punten kalih mantuk. Oh. Bungkus mawon. Nggih. Biasanya medal jam pinten? Jam 11, jam 10. Jam 10 daerah alun-alun mawon. Ya, daerah alun-alun, Probosuman, Sanduro. Heeh. Bapaknya ini Pak Supri niki. Pak Supri. Sepertinya bukan asli. Aslinya. Asli Banjarnegara. Bahasanya beda, Pak. Dusune Purwonegoro. Orang Banjarnegara di Ponorogo udah 40 tahun dong. Berapa tahun, Pak? 40 tahun. 40 tahun wis ngasih di anak limo. Tapi logat Banjarnegara. Iya iyalah, ono sering mantuk Banjarnegara ngono kuwi to. Banjarnegaranya. Logat Banjarnegara. Yang penting dawet enak, bersih, ora ono sari manise. Jujur mawon kae tawar. Kalau Banjarnegara ora ana. Oh, ora ono sari manis ya. Ora ono sari manis, gula asli. Asli. Ini satunya pinten, Pak? 5.000 mboten murah. Pancet. Murah keneh atuh. Heeh, panggah enak. Jualan dari jam berapa, Pak? Ya jam 10, kadang-kadang ya jam 9. Keliling lah. Nggih. Keliling terus saiki. Oh. Termasuk aku sing golek pembeli saiki kok. Tadi saya lihat Bapak teng SMP napa ya? Nggih, teng pundi mawon kontak ganti. Kontak ganti. Dan iki tesih kok. Tapi oh nggih. Sambil perjalanan pulang nggih, Pak. Nggih. Yang penting ya sering entek, yang penting dawete panggah enak. Sesuk-sesuk malah arep paringi prambus kuwi lebih enak neh. Jigane. Nggih. Tok nembasaken prambus mau. Yang penting ampune 1000 manis. Prambus kan mboten enten pengaruhe. Nggih. Salam prambus. Ini wadah, wadah gulane ini. Wadah gula. Heeh. Yo, tutupi ya. Sep. Langsung dianu gambare. Nah, sip. Kula namanya Pak Supri lah sampean. Kula Aji, Pak. Kula Sabila. Oh, nggih kae kula jujur mawon. Wis ora nganu. Supri. Oke guys, itu dulu video kita hari ini. Buat kalian yang ketemu Pak Supri ini di dekat alun-alun Ponorogo, bisa kalian beli dawet ayunya, enak banget. Harganya cuma 5.000 aja. Sampai di sini dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah.